Dolonge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur bahagia gedean. Alhamdulillah hari ini kita jumpa di Galuh Timur bareng dengan adik wedding organizer Budi Program Studio. Karo pengantin saya kemarin Raja Ratune Dinagie, Mbah Hida, Alfaira karo Mas Ahmad Cahya Riyadi. Bareng aja Pak Sekang Pondok pandananannya. Iya nggih, heeh. Jadi apa rum gedonga kanggo pengantin sakelorot semoga sahia warahmatullahi. Alamin padahal jomblo tapi kompak kabeh. Amin. Moga-moga terijabah lan oga moga-moga ki bejak kabehan wis rampung kabeh acarane awit awal nganti mikir dalan Raja Ratu. Moga-moga bejane iki bejak selawase lan uga karo ki sedulur padahal ing kene sing terakhir wis nyong padha uripe ya bejak lele wis sedulur aja kelalen. Bahagia ya lur ya. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.